semarang berengkang berengkangi jeling lati. Pelan pelayu gak nonggon musuh
Kulonoro ringki kaji dewaji. Tajdi pun kaji dewaji kulon tampil toko kali kapun di toko. Sangi kohan daya ni tumrap disangi pun tengah di kematian. Palang sampun boten kirang merayuki soan mulai tegari pinggul. Kulonoro ringki kaji dewaji. Ger sumulam kanti basuki soan ger ulung sumulam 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 ini pisuaipun kang putra sumulam lulus rarjo tepi sakit rumitu kepala kang putra ngaturaken sembah pagi kula kunjung sarja pukuntu kaji wabrakku kusung koroncai minggul wawlu nopro proneringi wabrakku iya iya tak kompor dini sirongan terakhir bukti kalawan pun wai minggul orang lewat kemestuku dihati tampang nopulo somolakan wawlu nopro proneringi wabrakku burawalan penampini pun kemputro langsulipun wabrakku kulo cancang konten dan itu saya akan meratakan di Taiwan nanti balik pun gua merahku usung orang cuing minggu lu lu ringgit gen uluk semua lama kot ini pati kondo negul manger dio gini mengkui telenggan ini ada koro rojo sewa negoro yang tembus ngirim layan pang lamar bukasan serat gancang banjir mangsi anggone ngayun aki anakku si kekai langsung mitrowati banjure saka pamawasku kepiye nggih soko lawan kawula niki ora yen saking pamawas kang putra kangyan janji kali bawa negari timur saka muring bagi kekali menapa dene Sumitrawati tanggal musatre kang pinunjul kang putra badhe ngawontenaken diri patem daya perang sok sinterang kemarin yang sakit alit nyawanakan yang putra agungi pun mencari yang meriku wanan mondong pakang tuh diri kekai menopot ini sungit rawati wabarakku iya jangan diwa patuh opo sok gelar lan gulung ingin tadi kuperhatikan mungkin pulung semua lawan sampun wabarakku sakit pun kemputro bagi ngamun terakhir diri patem boyo perang boyo perang ayo mongko karasani pun wongger gede lelabuan untuk merangkat goro binggolo nangin meligi pun moko jo pisan-pisan korbanannya prajurit sentono projo luwe-luwe kamu lali wongger kulit semua lama biar bapak kan kuriko kulaturi borong kematan kemputro pangis ini pun ngobrak sumoro jeng tinggol ingkang kula sedya nggih sinten kang pun wonten sanget monggo kasebatan ingkang sedaya sedya sumoro lawan
bisa dipoko prabu. Kekerayu semasakan poko prabu disongkong nengdinangkan sumpah pemanah. Sejata situ pun gali poko poko prabu disongkong.
Raden, aku bisa tata calon sak meraih marung sapa.
sini arang kuber cinggo tameng pasporing kempung wing alaske banjur opo wing hatimu rumah goreng alaske beraden wing hatiku bakal koyong harwaku suko salu soko yang pertama kohong kembali oleh ngayu Thank you.
dadi bapa ing kumpul narodo saling wujud lan saling kumpul narodo. Mangkene to Sarata, sejatine kon saling wujud dadi sabdo maya mung ngemban gawe ati pramis di Bathara Guru. Ing saiki paring dawuh kalih jeneng kita to Sarata, supaya dina iki lumareping negara Pinggala asupan biyantu kareng kadang medha kita riba ing Prabu Kusumaraja. Thank you.
Karno, Kyai Dasarata, kanthi kami dadang suwarning negara Kendoro. Kyai Dasarata, kawula nulungi Kakang Prabu Sumarja, kami dadang sowan ing negari Kendoro. Para mulai ngaturaken sumpah bekti kula panjenengan dumateng Kakang Prabu Sumarja ing Kendoro. Yo, tak tempat ini siro ngaturake pabrik kita Kakang Kendoro. Ora lewat pangestripun Kakang ya kita panon Kyai Dasarata. Kawula nulungi Kakang Prabu pangestripun Kakang Prabu kula tampi aku kepareng pangestripun satu Tuhan daya untuk Prabu Kesang pun mengerai Kakang Prabu Sumarja. Yo yo, jalur gunung kami dikaren mengerai suara mengarsani pun Kakang. Ono wigati opo di Dasarata. Wale wale nopo Kakang Prabu Sumarja. Ini suan kulit negari bingkono kulit wawit lantuk wang sikin jamoto. Ini pulau kedasu pabiantu madangakan properti kawang terangnya dari Bingkul. Ini pulau perkawin perkawis kumulawan angin pun pasang diri patem gue perang serono ayam-ayam buntu itu kami calon jatuh ramani pun sekarang putri ketawa Kakang Prabu Sumarja. Ya apa yang kau mampu siap jemput kepingin garwaku garwo putraku si kekai kompet ini suki terwati Kyai Dasarata kasihan mengatakan Kakang Prabu. Ya nanging pun Kakang go manut kelawan anakku si kekai lan suki terwati kekai lan suki terwati kepingin bentong tulung di waktu garwo marang paman Dasarata nini kekayu apa diri suni kawati kalau nulis cinta jemromo kulo kasturin putri paman Dasarata nangin mami pembebe ini pun putra kuni jelasan ting gua gak kuku ketak cuma nongkon ngayu di orang meramu cuma nungki orang meramu kulo sakit pun mau paman Dasarata nanging paman Dasarata dan paling berjalan ngelmu kasampur nanging buat diomu Prabu. Ya Kyai Dasarata kus midanget di rokok kang dadi bebanane anakku kekailan Sumitrawati yang bakal tokon Tuhan Kyai Dasarata kawul nuningi Kakang Prabu Kusumaraja nini kekai pun paman satu jumlahake putramu oneng negara ayu kalau mau izin paman awal ini nini Sumitrawati pun paman satu mari jangan babakan ngelmu kasampurna ning kuwati nini kekali nini Sumitrawati kalau mau izin paman Dasarata. Ya yen wis sarwa jutan atu pun romamu bisa paring panilan panis muga kasembadan muga langgeng anggonmu manut balesmu Sumitrawati lan kekayu sedipun sedipun panis panjenengan yen to kates mlaten Kakang Prabu kang raimu pamit ini kekayu lan Sumitrawati Sumitrawati bagi kulo koyo ing ayu. Yo, senyati-nyati.
Kusumolan mengatakan paman Kusumolan kemputro sampun nanti kabar linto paman Kusumolan sampun kasembatan mondong kakangkut dari kekailan Sumitrawati menopo paman Kusumolan sampun mangertos linto pun putro Sumolawan pasang kiri paten boyo perang sok sintone kemaling tadi ngainakan kangkut dari kekailan Sumitrawati ketah tumus saing kurulan ngawurakan kan putro paman Dosoroto pancen bener dimasuk pancen bener putraku Sumolawan pun paman usmira kabar linko Sumolawan pasang kiri paten boyo perang pun pamanan boning boyong ini kekailan Sumitrawati bau santu ikti wali laikakan Kusumorot dan sewakan yang tak atas datan paman Dosoroto meniko boten ati lan ini pun mondong kakang boti kekailan Sumitrawati dan juru pilih karut mungkin mas Sumola melalui paman paman Dosoroto angsal boyong kanggut dari kekailan Sumitrawati yang sampun ngawonakan kemputo ikut tak sebab dan kemputo dan dipandungan Sumolawan yang terjadi dengan
Sumorsi. Kakang Prabu Kusumorojo. Ojo api-api urang ngerti dosolan luput. Kowe wani nampik alus katresnane anakku si Sumolawan gone tresno marang anakku si Pekai langsung ditowati. Kanthi sarana anak Sakor Godawake kelawan Nyai Dasara Pengayu. Ya. Ngene lho, Di, Nyai Prabu Sumorsi. Sejatine Sumolawan iki durung nate prasaja yen to tresna marang anakku si Pekai langsung ditowati. Sumolawan duwe kematur yen to duwe pasang diri pateng boyo perang mau supaya Nini Kekai langsung ditowati kagar pesantren Kinjul lan bisa jaga kawibawane negara Bimbolo. Mengkono ceritane Di Nyai Prabu Sumorsi. Jagat Dewa Panuruh kantos nyanteng kemraikan salaman Mbak Prabu siap-siap luput diantung paksa yo ora dadi langkah meninggano yento anakku Kekai langsung ditrawati muskabo yang menyayut yo dadi karwani Nyanyi Dasara mulanya anu karwani aja nanti ibu yang ono perkara kang tundane bisa ngrusak paseduluran Nyai Prabu Sumorsi. Ya. Thank you.
sakare kondang punika Dewi Kekaitan Sumitrawati dereng saged kados salimraing manungsa mila saking caten ing Dewi Kekaitan Sumitrawati nembe kula titipaken wonten ing pertahanan para ya yen bisa tak ngubaturmu besok tekaning wahyaning mongso